madyaning wana Dandaka. Wonten salah satunggiling putri ingkang apepaes Wanara si wujude kethek. Lah sinten ta wau? Wanita ingkang praupan Wanara Pansayekti, putri pertapan Ngagrastina, atmadyanira Sang Begawan Gutama ingkang rikala semana ilang sipate wanita ingkang sulistya ing warni kedadak praupane dadya Wanara. Apa to sababe mangkono? Karana rikala semanten saking agenging milik wujuding cupu manik Astagina ingkang dados erbatan ing mangka cupu manik Astagina peparingira ingkang ibu Dewi Indradi. Ing mangka putranira wonten 3, Anjani, Anjanika lan Anjaningrat. Ya Anjani, ya Guwarsa, ya Guwarsi. Duk samana cupu kabalangaken kan Resi Gutama tinimbang dadi rebutan dumawah wonten lebeting Telaga Wisa inggih Telaga Madirda. Kacarita samana Raden Guwarsa lan Guwarsi ya Anjanika ya Anjaningrat cememplung telenging telaga ilang kebagusane wujud dadi Wanara. Semanten ugi Dewi Anjani amung trimah suryan. Apa tekse suryan? Raup. Nanging pranyata ical kasuristyaning warni ugi praupan Wanara. Sak astane sak sukune. Duk samana Sang Begawan Gutama sigra paring dawuh. Dewi Anjani kadhawuhan tarak brata nebus marang dosa kaluputane tapa nyantuka. Tapa nyantuka tekse tapa kaya wujuding kodhok mapan ana ing kali utawi wonten ing telaga wase ana jroning banyu. Ora kena memangan, ora kena dar, ora kena ngunjuk yen ora ana pangan kang tumiba ana ing pangkone. Semanten ugi Anjanika Anjaningrat ya Guwarsa Guwarsi wujud dadi Wanara ugi. Ingkang setunggal kadhawan tapa ngidang, ingkang setunggal kadhawan tapa ngalong. Ing mangke ingkang kacariyos kajawi amung kusumaning ayu Dewi Anjani. Dereng nampi wangsiting Jawata kedadak ana cahya ingkang sumunar saking Dirgantara. Lah menika ta warnanipun aratuning dewa. Jawata ing Suralaya Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Bathara Guru. Mulat saking Dirgantara kasengsem raos sing penggalih karana denira mriksani saking wingking. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Gedhe tekate, gedhe panjangkane wanita iki. Ing atase wanita ijen tanpa ruwang.
Tarak Brata ana tengahing alas. Ing mangka mapak ilining banyu. Pancen bener bung cara kunane ingkang sinebut tapa nyantuka. Cantuka tegdok. Eman. Mestine wanita iki yen nonton dedeg piadeke mesti Sulistya ing warnane. Bisa ngobahake rasa katresnanku marang wanita iki. Mustikaning jagat raya sejagatan ana sami gendar wreksa praja buma timbang ana tresna mami wilangan songolan kalih welas somring raga ningsun Burontaya mangsa jan botan bangkit pinanggih gelang ngalih lina litan saya malelo kacarita sanget dene ra kasengsem sang jagat Girinata gandrung-gandrung kapirangu mung emane ora weruh raine sang jagat Girinata kalamun mandhap saking awiyat sirik kalamun ta luntur adeking kadewatan pramila ing mangke sigra-sigra methik roning kamal apa tegese roning kamal godhong asem ingkang maksih muda ingkang aran sinom pramila tembange ya sinom methik roning kamal sigra den sawataken kelawan ingkang lagya tarak brata dumawah wonten ing pangkon kacarita gragap Dewi Anjani dupiyana pangan ingkang dumawah wonten ing pangkon sigra kadhar katedha wantun Kagiat Grawekasan Dewi Anjani
mulat dumawaing ron kamal ya godhong asem sigra kadhar kawan sang dewi lalu diwasaning hari lampahing dinten lampahing candra tekse laku ning sasi kodrating Bathara kusumaning Ayu Dewi Anjani riwus nyodar ora ning kamah sami sakala gerbini riwus gerbini kagiat Gura Wekasan sang Hyang Jagat Girinata. Gancang ingkang cinarita glising wong kang munggah kawi dene rong Gerpi Anjani wis ndungkat sangang candra amarengi punang jabang bayi arsa lair kinudrat awit keparenging Gusti kang akarya jagat kocap lairing punang jabang bayi inggih wujud wanara tekse wujude ya kethek rupane putih riwus nglairaken punang jabang bayi sang dewi seda konduran ya mati suri sang dewi kacarita cenger tangisin punang jabang bayi wonten madyaning wana rikala semono dumeling suarane bebasan kaya mecah sak isining alas ing mangke wonten pandhita pepaes yaksa ana pendhita buta kledang pepaes Maruta ingkang peparab Begawan Maruta. Serumah wayut sang Yaksendra Gura rupa mangeses kadi angin pang sempaka prapal selo kaplasat sato lumayu mangungsi kagiat kakuda kang jaga bumi ladala
Dewang Kalala Jaya Manik Raja Dewang. Wah, lelakon kok ngelok-eloki temen ya. Iki anake sapa? Sapa sing nglairke jabang bayi iki? Bareng weruh wujuding bayi lahir keler-keler. Ora ana sing ngopeni. Aku terus eling lelakon yang Madyapada wis pira cacahing nyawa bayi sing mati tanpa kopet. Kala mangsane menungso iki kalah karo pitik. Pitik kuwi ngendhok, yen wis ngendhok terus angrem. Yen wis ngremindoke dadi kuthuk. Babone kuwi gelem tanggung jawab. Gelem ngopeni goleke pangan. Kuthuke do ngetutke karo babone. Mongko kuwi pitik. Pitik wae ngerti marang kebecikan. Ning kala mangsane kok ya eneng menungso sing kalah karo pitik. Nglairke anak mongko pake ora cetha. Ora diopeni. Malah ditekak. Nek ora diguwak ana tong sampah, nek ora dikelekke ning kali. Kuwi menungso kepiye? Mongko sing salah iki rak gerangane. Bayi suci ora melu apa-apa kok dielok-elokake. Muga-muga bayi iki ora ngono. Manut pangrasaku. Nadyan iki bayune katon cahyane mencorong. Iki mesti bakal dadi janma pepethingan. Mung emane kok ana buntute ya. Wah. Pancen iki wangune ya wanara teksih kethek. Ya arep wujud apa wae. Wong nyatane iki diparingi urip karo Gusti sing akarya jagat. Tegese iki bakal dadi wiji sejati ora ana alane Begawan Maruta. Ngopeni karo wujuding bayi mbuh dadine besuke. Oh! Wah! Yeah! Dalan ya. Ngger. Kowe trimak-trimakno ya, Gus. Ora diupeni karo ibumu. Mestine bayi kaya kowe kuwi isih nesep karo ibumu. Sing kula wentah kuwi ibumu nanging apa sebabe kuwi ditinggal. Muga-muga kowe ora ditegakake teksi ibumu ora tega karo kowe. Menawa kudrating lelakon kudu mengkono. Ya mbok menawa iki dadi tanggung jawabku. Kowe trimak-trimakno ya lek kowe tak gula wentah, kowe tak openi aku Begawan Maruta. Ya. Kowe tak gula wentah, kowe tak gadang-gadang. Kowe dadi wong pinunjul. Yeah! Ah! Ah! Ah!
apa to? Apa batin apa pethekku? Bayi iki mesti dudu bayi lumrah. Nyatane tak kudang nganggo caraku aku yang ngudang anak ya ngono kuwi. Dai-dai dalak keplek-keplek nek pancen dadi wiji sejati ya tetep urip. Nek kira-kira wiji elek dai-dai ya mudyar melenyek padha sak nalika. Ning nyatane iki najan wujude kethek cilik rupane putih. Nanging malah wis iso mlaku iso pelayon. Tak tutuk tak dadar meneh kowe le.